Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad netizen. Kali ini petuk kalih Mas Taib melih, Mas Taib ape ngomong-ngomong cerita ngajine dik bengi nggih. Dadi ngajine dik bengi menika mulai surat Al-Hajj ayat 49 sing nerangno nek Kanjeng Nabi niku ditutus kalih Allah Subhanahu wa taala kan ngendari menungso nggih nek nang pangeran jenenge Allah. Lah kon ngendari uga nek Kanjeng Nabi Muhammad niku utusane. Nggih, ya Kanjeng Nabi niku ya dikon ngeden-ngedeni ya kon nyenengo nggih, ya kon ngendari nek nang neraka, ya kon nyenengo nek nang swarga. Lah kabeh niku ancene tiyang nek purun amal saleh, purun ibadah, nyegah maksiat, ngatuhi maksiat insyaallah benjing oleh swarga. Lah nek sengane maksiat ae ya ben yo dilebokno neraka, ya aja salah pangeran. Soale Allah sing ngedhono rasul lan saenenge termasuk ulama-ulama memeringatkan kula dengan sedoyo. Lah nek ngajine itu bengi niku nggih campur udan ngrecek-recek dadi sing teko niku wis luar biasa netizen. Sing teko niku pancen wong seneng ilmu tenan yo wis luar biasa imane kuwate. Lah kula jenengan sedaya sing gak teko niku yo piye nae yo apik nyemak omah tapi tetep apik nek teko soalé istiqomah niku terus Pak yen niku ngungkuli 1000 karomah nggih. Dadi istiqomah niku mulya timbang 1000 karomah. Lah karomah napa saja karomah yo akeh termasuk iso miber dengan jenenge karomah. Wonten niku Alasan makane meniku benjing-benjing melih menawa udan untuk napa tetep hadir ngaji tengene Pondok Qasinul Abdul sing diasuh Pak Yedwa Abrori lawake Mas Taib. Aja lali subscribe netizen. Kula nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.